Santai wae. Pertemuan selanjutnya tanggal pira toh? Tanggal 31. tanggal 31. Tanggal 1. Sama tanggal 1 nggih. Iya. Jangan lupa pokoknya wiji digarap ya, Mas. woi, oke, biar Mbak Geter. Ngono aku sing aransemen baru kabeh. Iya po. Nggih, Pak, nggih. Iya. Iya. Truk, seneng banget kan aku seramu goro-goro seneng banget kan. Mergane ra kok juk apa iki juk lakone rampung. Iki lagi setengah 3 ya ning. Ayo ora apa-apa iki wis suwe banget lho iki. Sedengan. Apane? Waktune sing pas kuwi, Gong. Setengah 3 ki mengko sebo kira-kira 30 menit. Engko terus menyuro ki kira-kira sak jam setengah. Goblok rasa hitung-hitungan weh. Yo gak sebo wae yo. Heeh. Kae ndak selak ku ndak sereni ro bapak. Heeh, sereni ro Semir mah. Anu ding Semar ding. Kok ndak seneni Bu Watu aku. Nek muni Semar Semir. Ah iya. Ya kayak rono Gong, ndak selak apa jenengane. Diseneni tenan iki seneni diparani kampleng siji-siji ka lho. Rasah. Ora rasah nganggo kuwi. Ah iya. Nganggo lha sapa nganggo apa Gong? Alah. Biasane iki apa? Nganggo gugur gunung. Apa? Nganggo gugur gunung, sebo. Apa gugur bunga? Yo kayak sebo. Ayo sebo yo. Tunjung Pangtrate. Mulat moro Sang Harjuna
es punya kawanungsan kasrepan tingkaing mungsuh blagagak ugag sadulita mel-mel Ndara niki jane pripun to jare Ndara Arja niku ajeng gayuh wahyu niki kok malah kandhek wonten mriki kandhek wonten ing wana pun monggo gek disengkut Kakang Semar kula panjenengan aku nedya gayuh wahyu pepagem Makutha Rama nanging kalenggan iki Koko Prabu Sri Bathara Kresna malah murca monggo tanpa Koko Prabu Kresna rasa piye Kakang Semar luwih dhisik ngupadi murcane Kakang Prabu Kresna apa malah gayuh wahyu Makutha Rama Kakang Semar miat langening ngalanggiwan aklar pandamuncar tinon ler kakunang surem sorote tan padang kasuran wacaring purnaming gegono dasare mangsa katiga Den mbok menawi murcane ingkang raka pancen wonten sambet rapetipun wonten sambung rapetipun kalian badhe tumurun ing wahyu menika mila monggo prayogi lajeng dipun gelake mawon tindakipun Den Rata kadhewe saya Indriaksa Sara Maruta Pawanagara Maragana wisikan magulingan 5 Oh lalah mandheg dhisik
Iya wae kepethuk satriya kok cahayane manter nyoto lanang kaya mangkene. Sumara tejane mula aku karepe banjur nyembah mbok menawa ya satriya iki sing dikarepe dening Sang Begawan Wibisana. Ya prayoga ditakoni luwih dhisik Kakang. Ya takonane dhisik. Mangke Raden kemarin kula sakadang badhe nila rami panjenengan menika sinten Raden? Petruk. Nun. Mrene nggih. Kenapa? Wah, edian. Ana buta cacah ora mburi dhewe kok bagus ke? Apa ku iso weruh Petruk? Nggih, sekedhik-sekedhik lah. Napa nangsal ilmu? Ilmu gaib. Petruk. Pripun? Neng tengah alas kuwi wis adat sabene kepethuk cakil. Nggih. Nanging iki kok beda. Cakil karo buta kok do nyembah. Nah niku kula ya gumun jane. Ya lagi iki cakil kepethuk Ndara Janaka nyembah tur basa. Ning mbok menawa niki wis do sadar. Wis do apa jenenge tobat. Wis do kapok ngene iki. Ning ya aneh lho Den iki Den. Nek didelok rodok cat katon cat ora cat tembok cat Petruk menengo. Wah kula kan mriki. Jan aku omongan kon lunga kon meneng. Pahit. Pun kula tak meneng mawon. Petruk. Lah to tenan to. Wis senengane lho iki. Kowe. Prayoga tak wangsulane dhisik. Lah nggih, prayoga. Prayoga niku prayoga. Monggo Raden. Buta. Yen kowe takon marang aku iki Satriya Madukara kekasih Raden Arjuna. Hai? Raden Arjuna Satriya Madukara ya dasar kepura nyata mangkono. Aduh Raden Paduka ingkang kula pati. Paduka kang kula padi. Apa wigatine mangkono? Bareng aku ngaku Raden Arjuna banjur malah padha nyembah. Kawin ngono Raden, kula sakadang menika dumados saking kadang caturwarna. Inggih nafsu patang perkawis. Dene nami kula menika pun Angkara, kula pun Ludra, kula pun Sukarda, kula pun Nuraga. Raden, sawet kula menika ingkang nderek ngomongi jakatipun Begawan Wibisana. Nanging kula sampun dipun wali saking kraganipun kula lajeng kadhawan supados ngupadi dhateng jengandika Raden Arjuna. Rana inggih namung paduka Raden Arjuna ingkang kedah nyampurnaken dhateng kula sakadang. Ingkang mekaten monggo Raden, monggo. Kula aturi nyampurnaken kula sakadang. Inggih Raden, kula nyuwun dipun sampurnaken buta. Ing atas aku iki satriya kok mungkon nyampurnake wujude buta kaya kowe. Aku ora surta, aku ora sudi. Aduh piye Di? Raden Arjuna ora kersa nyempurnake. Wah nek ngene iki gelem. Ora gelem ya tirata warepeksa wae. Oh iya Di. Raden, yen patuk ora gelem apa malah diwalik. Raden Arjuna sing bakal tak sampurnake. Yen pancen bisa sampurnakno Arjuna. Oh lah sampurnake tenan sabet keper batang. Sampurna tenan.
Ndara Janaka ajeng napa niki? Pancene buta-buta arep tak lepasi jemparing. Lampun. Buta-buta nika nek dipanah ora bakal mati. Merga nika kedadean seka nafsu patang perkara. Ampun dipanah, ampun dipanah. Neng pancen nafsu papat nika nyuwun disampurnake tenan. Lah banjur kepiye prayogane Kakang Semar pun? Mang muja geni mawon murih nafsu papat nika enggal sampurna Ndara. Waduh. Waduh. Meh rahina sumubang iwang haruna katinetraning anggarapuh sabdaning kukila rengganikara sageter kene tunga engkong ler using bene panca Toking ayam wono Ilahing Anuman paripurnaning nggonmu perang kelawan Kurawa
nanging kok kaya ana ingkang ndadekke kuciwa. Uncate Sang Narpati Karna saka pabaratan kaya banget gendhong wewadi kongsi tilar hambeging satriya utama. Apa darunane Anuman? Inggih, wale-wale menapa Penemban? Duk nalika Prabu Karna nglepasaken pusaka Kunto Wijayandanu ingkang pare kedah badhe mungkasi karya laraping warastra lajeng kula saut saking dirgantara margi Prabu Karna kula anggep nerak pepadu ing Jawata krana namaken pusaka Kunto Wijayandanu dereng wancinipun tumapahing perang Bratayuda lan malih menawi sang adi Weremban ngantos ketaman pusaka Kunto Wijayandanu sakti badhe lebur tanpa kukuban lamun kateman mekaten ingkang kecalan kejawi namung pun Anuman menika Penemban jagat dewa Bathara Anuman kowe kuwi pinter ning pintermu tok nggo minteri aku rak wis paring pitutur to aja seneng ngendak gunaning jalma nanging kowe malah nggugu karsa priyangga nampik marang pitutur becik Anuman saka lekas sira kang kaya mangkono iku sira malah banjur gawe dosa patang perkara marang awakmu dhewe Anuman dosa ngadi Weremban jimat punden kula dahat bundu-bundeling manah kula mugi Sang Tapa keparenga amijangaken dununging dedosan kula Anuman aku mung saderma maca marang tilas lekasmu dene mungguh dosa patang perkara kang sira sandang yaiku siji dosa marang awakmu dhewe kaping loro dosa marang dewa sing katelu dosa marang sepadha-padha papat dosa marang laku nista dene wijangane ning kene kang sepisan dosa marang awakmu dhewe perkara liwunge Prabu Karna wani nerak pepacu ing Jawata iku ora ana sambung rapete karo kowe ya senadyan dosa nanging kuwi dosane Prabu Karna dhewe marang dewa umpamane dosane Prabu Pandhu mau Prabu Karna mau kudu antuk pidana ingkang menang hukum ora ana liya mung Jawata kaping pindho kowe ngayomi marang aku nganti tok rewangi labuh dadi tamenging bebaya ya senadyan tindak tetulung jaga kayuananing liyan wani labuh lara patiku uga kalebu lelabuhan kang utama nanging lamun tumindak mengkono mau tumanduk marang Sang Guru Nadi iku dudu kang pratitis ya amarga sira wis maidu marang katiyasaning guru kaping 3 kowe wis ngendak gunaning liyan agawe pepesing prajurit linuwih dosane Prabu Karna ya merga saka pekartimu kang hambek adigung adiguna lan kowe nyepelekke Prabu Karna kang pungkasan sira wis wani culika ngrebut duwe ing liyan ora kanthi adu jaja padha prawira iku uga dadi dosa Anuman mungguh iku dosa patang perkara kang sira sandang Anuman Senggana meraina sumubang hiwang haruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukila linggane goro sageter kene tuan gong lirwu sing pindi panca aduh sanganti perban mboten nginten jebul malah ngantos semanten kaliputing budi kula temah kula nandang dedosan monggo kula puruhita dhateng Sang Mahawiku menika saestu namung badhe nyuwun margining kasampurnan Penemban yen jeneng sira kalenggan iki nyuwun disampurnake yekti durung bisa kejaba durung titi wancine nanging uga isih akeh lelabuhan lan jediban kang kudu sira sangkul malah kalenggan iki sira ngenturna tapa meneh ana ing kendali sada ngiras pantes kanggo nebus marang saking dodosanmu Anuman inggih yen mekaten kula nyuwun pamit Penemban
ingkang suwani Kiai Begawan Wibisana padha kanthi Basuki Kyai inggih pangestunipun Sang Adi Penemban pangabekti kula mugi kunjuk ya wis ndak tampa Kyai banjur ana wigati apa suwanana ing ngarsaku Duh Sang Adi Penemban wale-wale menapa mila kula ngantos milar saking praja tilar kawibawan pilalu anumpal kali sowan dhateng Sang Maha Muni Duh Penemban kula pitados inggih namung paduka ingkang saged nuntun dhateng sangkan paraning dumadi pramila Penemban sowan kula saestu namung badhe nyuwun kasampunaning gesang kula sae keparenga anguntapaken jasad kula Penemban Yayi kaya kabeh hawa nepsu patang perkara kang mapan ana ing anggamu wis sira bangkas pertanda lahir batin wis madhep mantep nggonmu bakal nggayuh kasampurnaning urip ayo bebarengan kelawan pun kakang nyuwun ngersaning Hyang Agung lan piwelingku katresnanmu ya mung mligi tumuju ngersaning Gusti kang murbaing dumadi kang mengkono Yayi ayo bebarengan patrap semedi ngening kecipta kekalenya sigra mangsa semedi marwani kang pandulus dakep saluku tunggal nutupi baban Wiwaranawa kocap Bekarya saha sidi sigra angracut anggane Begawan Wibisana kaya ana cahya mijil saking netrane Begawan Kesawa Sidi nempuh angganing Begawan Wibisana saya dangu saya alit temaical Sang Wibisana manjing alamantara Ilahing ingkang suwan niki Raden Harjuna inggih dahat kasinggihan sampun prisa dhateng kula Penemban keparenging jawata aku prisa marang sliramu inggih ngaturaken sumengkeming pangabekti Penemban ya wis dak tampa dadekke bombonging manah Arjuna sowanmu sumengko pengawak Bajra bayana wigati apa dene kraya-raya prapta ning pertapan Kutha Runggu Duh Sang Adi Penemban sedyaning manah kula sepisan badhe lebur napak pada Sang Maha Wiku keparenga ngaup subratanipun Sang Maha Muni syukur yen to kersa ngluberi ngelmu ingkang damel padhanging manah kaping kalih kula badhe nyara widhaken dhateng murcanipun kadang kula sepuh Koko Prabu Sri Bathara Kresna menika Penemban Arjuna yen bab murcane kadangmu wreda ya Prabu Kresna aku durung bisa paring katerangan krana iku isih kesasaban ron salomba lan bab nggonmu bakal suwita marang aku mesti wae
katopo kanthi seneng jerya mung sira ingkang ndak arep-arep matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun duh Sang Penemban. Ya Arjuna lan persajan wae. Apa kang tok kresake dene sira kepating luruk ana ing pandurunganku wale-wale menapa Penemban. Derenging manah labet kumajilu badhe gayuh tumuruning Wahyu Sri Makutha Rama. Apa sira wis uninga marang wujuding Wahyu Makutha Rama? Persajan ki mawon kula dereng uninga wujuding Wahyu Makutha Rama. Keparanga paring wedharan Penemban ya Arjuna. Kaya wis ngancik titiwancine lan saka pandugaku ya mung sira kang pantes nampa wedharaning Wahyu Makutha Rama. Yai, mara maju caket lan pun Kakang. Pepakem Wahyu Makutha Rama tumuli tak wedharke marang sira. Kawrana Arjuna kang den arani Wahyu Sri Makutha Rama iku wijangane mangkene Yai. Tembung wahyu iku ora wujud nanging kanugrahan kang tuwuh kawa ing pamudi kang sinartan manteping rasa lan tumemenging tumindak wondene Sri iku sesebutan Nalendra utawa ratu. Makutha iku keprabon agemaning Nalendra kang dumunung ana ing mestaka. Surasane ageman kang hanggung pinundi dene Rama iku jejuluke nata ing Pancawati Denda. Dadi Wahyu Sri Makutha Rama iku sejatine seka endaring ilmu agemaning Prabu Sri Bathara Rama kang hanggung pinundi duk nalika jumeneng nata. Awit saka nggone tansah mundhing ilmu mau jumenenge Prabu Bathara Rama nganti dadi pralampita. Dadi pralampita pinengetan dening para Jawata. Merga ya saka widagda nggone ngembat praja sinudan para kawula dasih. Aja maneh kang asipat jalma menungsa senadyan para rewanda palwaga kapi uga padha sumuyut ambek-ambek marang Sri Bathara Rama. Menapa darunanipun dening ngantos semanten kaluhuranipun Prabu Bathara Rama Penemban. Sebab mangkono ya amarga pangembating praja miwah nggone momong kawula dasih Prabu Rama tansah ngesti marang pambegan pulung perkara kang denarani Hastabrata. Dene wijangi mengkene kang sepisan ambeke Kisma, kapindho warih, katelu ambeke Samirana, kaping 4 Jaladri, kaping 5 Candra, 6 Baskara, 7 Dahana, kaping 8 Kartika. Dene terangi wijange mangkene Arjuna. Sepisan laku hambeking Kisma utawa bumi tansah murah asih marang sapa wae amarga bumi ku tansah ngatonake danane tanem tuwuh tetukulan minangka bogane sagung dumadi. Ora liya ya merga saka wulu wetune bumi senadyan anggane pinulasara dening janma ya den idak-idak pinaculan dinujukan parandene bumi malah ngatonake kemurahane. Kabukti masa satya pepelikan warna-warna dadya kaskayane kang mulasara iku hambeking bumi. Kapindho hambeking warih utawa tirta utawa banyu lire tindakan raga lumuh ngungkul-ungkuli uga datan ngendhak gunaning liyan. Jer banyu iku tansah watak warata tur dayane hanggung hangresepi. Katelu hambeking Samirana utawa angin lire mungkin tansah naliti Sanggya Sasana tumrap lelabuhaning ratu tansah niti priksa marang kawula dasih
Jer lakon ing samirana iku nusupi Sanggya Sasana. Kaping 4 ambeking Jaladri utawa samudra. Lire jembar miwah sabar ing penggalih. Kamot-momot ing penggalih kapandhu ing kingkin sesadone den manis. Datan jujul datan surut lamun ketaman ing sak serik samining dumadi jer samudra iku nglangut tanpa tepi. Kajogan Saraprabatang miwah tirtaning narmada pirang-pirang parandine ora sesak ora luber. Ambeking candra utawa bulan lire tansah amadangi saindenging bawana. Dene tumrap lelabuhan ratu anteng tajem Jatmika paring padhang tumrap pepeteng ing ratri bisa tansah paring pepadhang ingkang nandhang pepeteng. Kaping 6 laku ambeking Baskara utawa Surya lire tansah aweh daya kekuatan marang Sanggya gumlaring jagat. Segara umeb dadi mendung temah dadi udan ora liya ya saka dayane Raditya. Bumi makarnuhake tetukulan ya mrega saka sunare Baskara. Tumrap lelabuhane ratu anggung paring kekiyatan marang kawula dasih. Para nangkoda kok Narakisma Narakarya kang padha kesekengan padha antuk sihing ratu minangka pawitan. Senadyaning tembe kudu nyaur nanging sarana sranti sawuse ngunduh waing karya. Banjur kaping 7 laku hambeking Dawana utawa geni. Lire angrampungi ora ana sawiji-wiji kang ora lebur dening geni dene tumrap lelabuhane ratu. Pangawak pradata luhur sakabehing perkara kang kunjuk ngarsanata kudu dirampungi pinancas kanthi adil para marta. Banjur kaping 8 laku ambeking Kartika. Ing kene ambek Kartika uga sinebut ambek ukir lire Teguh Santosa. Senadyan sirang maruta sindung riwut parandine Bayu Bajra malah pihak nganan ngiring labet kasor Prabowo lan adeking ukir. Tumrap lelabuhaning ratu sabarang kang wis dumawuh kudu tetep tumindak tan kena. Arjuna mangkono mau wijange Hasta Brata mungguh ingkang Gupita iku mungguh pedharane Wahyu Sri Makutarama. Muga bisa kanggo garan nggonmu urip ana ing Madyapada lan bisa murakapi tumrap bebrayan Gung Arjuna. Saestu ngaturaken gunging panuwun kang tanpa upami lan menapa ingkang sampun kadhawuhaken sampun kula tampi kanthi gamblang miwah rumeseping sanubari. Mugi saged kinarya garan anggen kula gesang penemban Arjuna. Bisane kaleksanan amung kudu den nyatake pribadi kanthi kandeling tekad bebasane. Ora ana gunane ngelmu lamun ora den lakoni. Ora ana gunane wedha lamun ora pinercaya. Senadyan mangkono tinemune kasunyatan uga ora wenang jagake wae ing pakarti dene salokane kaya wong nandur wiji. Senadyan wiji becik lemahe apik nanging lamun ora tabari nggone upakara sakti bakal tinerake ngoma. Arjuna kula wonten dawuh lenggah kang prayoga mara saiki wis padakna ingkang ana astaku iki apa? Padakno iki pusaka apa Arjuna? Lan iki kagungane sapa? Menika senjata Kunta.
kagunganipun Kakang Narpati ngawangga. Yen ngono selak mesake Narpati Basukarna nggone bingung. Tumuli kundurna marang kang kagungan ngestoaken dawuh penemban. Rasaning tias bawane wis bisa medharake pepakem Makutha Rama lan ulangan hasta brata marang Yayi Arjuna. Yen mengkono wis titiwancine bali marang wujud kuda ing nguni. Bawane aku wis kasembatan medharake pepakem Makutha Rama, muga bisa andayani lan murakapi kanggo Jagatraya Arjuna. Arjuna. Lah kok ana kene? Inggih Kakang Narpati. Puruhita dhateng Begawan Kesawa Sidi. Nyuwun wedharan pepakem Makutha Rama. Oh ngono. Apa wis oleh gawe Arjuna? Inggih pangestunipun sampun. Kok uga Prabu wonten mriki anu Yai? Pun Kakang iki susah merga lagi kelangan. Gecalan menapa? Menika kagunganipun paduka Kakang. Monggo kula kunduraken Kakang Narpati. Oh, adikku Di Arjuna. Pun Kakang nedha nrimo banget dene si Adi kang wis ngrumat senjata Kunta lan Sukuryadi dene Yayi Arjuna kang wis bisa antuk wedharan pepakem Makutha Rama muga ndayani lan murakapi ya dipun Kakang kondur ing ngawangga. Minggat ora ngomong. Wah, lunga ora pamit. Tinggal dhewe. Randhi kanca. Abu tau. Wah, glithong resna kakangku. Jlamprong kowe andha nendi do mulya.
Apa pangiraku ya sadya iki sing bisa nyampurnake aku Raden? Apa bener iki Raden Werkudara? Ya, wah Werkudara. Iki sapa? Ana wujude regemeng-regemeng. Tawes padake kok cat katon, cat ilang. Wah, sapa? Aku Raden Kumbakarna. Pancen cat katon cat ilang merga aku iku wis wujud badan halus lan pangiraku ya mung kowe sing bisa nyampurnake marang aku Raden. Ayo gage aku sampurnakno ora sudi kon nyampurnake wujude buta kaya kowe. Wah, ora gelem nyampurnake aku malah kowe sing tak sampurnake. Wani nyaker trene tak dupak mencelati gamu. Werkudara, oleh ora oleh aku manjing mapan ana ing jagatmu. Merga aku bisa nywarga nanging kudu isih ana labuh-labet malih jagat iki. Lantaran melu ngomongi jagatmu Werkudara. Ayo. Bingung do nendi wae ora lagi jedul. Waduh lunga senengane nglimpekke, ora ajak-ajak senengane minggat, ora pamit. Wah, aku mono dijak rombongan kok. Abdi Kinasih iki ora tau sing jenenge ditinggal. Apa ditinggal? Yo, ayo. Ora mungkin Petruk kantong bolong ditinggal ora mungkin. Nggih, nggih to nggih. Iya Petruk. Karang ya kesayangan ki ya kaya ngene iki. Nesu. Nesu, alah gayane. Nesu ora dijak dolan nesu. Nesu. Nggih, pun. Ampun, mboten
Boten sakit. Rene Petro rene. Mah anarkis kok. Donen wae. Yai, ya di ngapurane pun Kakang ora ajak-ajak. Merga nek ngajawar Kudara ki mung mbeborosi. Mung mbeborosi. Kakean mandeg Alfamart. Niku napa kuku Prabu? Wis kok Arjuna meneng wae ya. Para Kudara lak ya mbeborosi to. Nggih. Beborosi sanget nget. Sanget nget. Wah, senengane. Doguyon seneng. Seneng nek ninggal kancane seneng. Senengane nglimpeke. Jlamprong ku ya Nedi. Inggih, gayuh Wahyu Makutha Rama. Suwan Begawan Kesawa Sidi nanging jebul boten nginten ingkang dados Begawan Kesawa Sidi. Malah Koko Prabu Ndrawati. Ya Yai. Pun Kakang ya mung dadi lantaran dadi sarana tumurunning wahyu pepakem Makutha Rama. Lan medharake pulangan Hasta Brata marang Dimas Harjuna. Ya ning sesukne iki rak ya aja-aja ben ketok kompak. Gaone raja-raja regah. Iya sesuk tak ajak ya, sesuk tak ajak tak bayari ayo kondur menyang praja. Wahyu Pakem Makutha Rama ndi Begawan Kesawa Sidi Ki nang kene. Ndara Kudara nderek mangayu bagya. Iki jam pira to iki? Setengah papat pun rampung le amuk-amukan wis. Kok dilit biasane suwe banget. Mboten iki napa mboten, Ndara? Wah, Bagong celarangan. Alah duplikat kowe kok. Duplikat iki ora asli. Ora mungkin aku ndundung asli kuat. Ya Mir ya. Heeh. Bagong kurang ajar. Sorry jajal kok duplikat kerdus iki kuat ora. Bagong kurang ajar tenan cah pekok. Kan biyen, Pak. Terus aku ndek dolanan apik lho. Apa, Gong? Ki lho. Yung.
Lara gong. Ayo kan jajal, Reng. Piye? Dene Reng. Nandani. Iki lho apike lho. Apa ta, Kang? Banturan apa ya? Main semen ah. Ben, luah. Ndara. Gus. Ah, to. Ndara Janaka niki pun pikantuk wedharan pepakem Makutha Rama mula ya kanthi purnaning lampahan wahyu Makutha Rama niki sageta dados sarana tumuruning kanugrahan saged ndayani lan murakapi kangge sederek-sederek warga ingkang sami lenggah wonten ing dusun Karangasem mriki mugi tansah sami binerekan Gusti cinaket ing kanugrahan sami mangge rahayu wilujeng rancak lancar anggenipun sami makarya ayem tata titi tentrem rahayu Ndara